Lah gak ngono nih. Indonesia iki kan urutan nomor loro. Urutan nomor Loro. sing ngurutno sapa? Urutno sapa yo perolehan. Lah iya, digoleki sik jaremu urutan nomor loro sing ngurutno sapa? Karena apa kok iso urut ngono lho. Yo akeh-akehan oleh iku mang medali. Oh, lek akeh urutan nomor 1. Sitatu. Lek 2 ketoke tau tiba ya. Kok diurut ngono. Eh. Bedo. Bedo diurut iki kan sikil olahraga iki, olahraga. Lah iya olahraga kan iso kesleugang diurut ya apa iki? Ya apa? Apa?